dong. Nanti RP. Apa jenengmu? Kamu siapa? Kok kenalan ndak gelem toh? Apa jenenge? Ayumu ilang lho, kok malah anak gelem ditanya jenenge. Golek cowok. Golek cowok ora? Golek cowok. Nang ganteng-ganteng alon-alon. Ya, apa? Ini kancamu ya? Kancamu ning jero. Heeh. Kancamu nyawak mau meneng ya kancamu. Kancamu bisa ta? Rapuh to? Rapuh to apa lho? Nah, apa? Kamu nanti aku dono. Tak bulan. Tanggal pura jalannya. Oh, tak colong ke bumi itu. Ini aku kan coba menang aja. Mana percaya sendiri orang. Emang ngomong toh. Emang orang ngomong toh. Tak saya ngomong ya. Ngomong saya apa? Tak saya ngomong loh. Kan nyaur ya tak salam ini. Nantinya sih teleponnya penang, tapi sih teleponnya juga angel. Telepon penang yang teleponnya angel? Maksudnya kan paham gimana? Iya, paham. Iya. Di lawangnya ya. Lawangnya tak buka. Buka lah, bisa diurus siap. Kongkosan apa itu? Pikirannya itu kontinnya, yang telepon penang. Iya. Pikirannya mikir wong ayu ya. Ayu ora watane. Lek ayu mesti wani didosne. Nyapa mbok tutupi? Ya melaku ya. Ya apa? Pron. Siapa yang ngopeni Om? Aku yang urung. Iya makan dudono lho. Ya pen-penane wong ya. Sampeyan makme apa biasane? Iya, nek wong urip yo dijualan yo paham to, telepon yo. Kasing. Loh, Allah. Kayak Siti mewah ngono. Jenengmu Yanti to? Jenengmu Yanti apa Yani? Ora saya isin mbak aku. Kok nggih ganteng kaya ngene kok. Wong sungkan ki sungguh mengharapkan loh. Melakukan kok ya? Enggak. Enggak mau apa? Ini sing kaya aku tapi ora penau. Ya apa? Ya apa? Ya penting aja ganggu loh. Sapa kiwa tengenku? Ora sing ngomong lho kiwa tengene kuwi lho. Aku wis dijak aku lho sunatan iki tengene. Ora diundang teko. Yo ora ya. Ya tak kene omah dhewe lho. Iku nek diarani teko tamu kuwon kok tamu pamitan apa yo. Ngene. Oh iya aku sampe ngerti aku ngejak mbae. Nek tak dekene omah kidul, gelem ora? Kok ning omahku? Iki karo Musa nek kidul. Padha karo Musa sapa lho kidul ora enak apa-apa lho. Lah sing anu iki padha karo Musa. Ya ora no. Kan sampeyan ora ganggu aku, kono ora ganggu aku ta. Apik men ndak ada apa. Alah iki tak tek. Ojo. Ya wis, om ora gelem malah aku nyilih. Makasih, oleh ora. Ora apa-apa lho wis ora apa-apa. Carane? Carane ya paham lah ngono. Iya. Heeh. Aku gak nyilih, aku
jaluk lah. Gile. Apa mang pertruk ngono kuwi udah tekan ngomong. Iya. Kok kapan? Apa aku goblok, ha? Kancamu tak kan nganu ke. Iya. Ya. Wis paham. Monggo ora gelem melu aku. Alah. Malah kowe malah. Udah melu. Cobaanku ngerti. Lha nyapa? Kok kurang penak. Oh, boleh tak cekel aku ora nyekel apa-apa. Duwe iku lho apa? Apik endi wi karo aku? Mosok bener tak dolani. Wis kira-kira bar potong tak gelandene ya. Ngono meneh aku nek lho. Ada ditutupi to. Aku nyileh barangmu kena tak nggih mlebu toko ora? Kowe iki persyaratannya nae. Syaratnya apa? Lek kurane kuat tak jalane ora kuat aku ora sida ya. Tontonan dhisik. Nek wis ngono kena. Aku ora apa. Cek kan, Bro. Deloken. Mungkin aku wis tetep kabeh kantekone. Ya jane. Aku ora ngerti lho ngono kuwi. Opo to wong ora ngerti. Tapi kowe kanggo yo ngomong terang. Ayumu jembut delikne. Ya. Wedi kecantol aku ya. Apa ngono galau. Balik nang ndi? Mau coba sik to ya. Ya apa gak Nek sampean ngene lho rusak kuat. Saya mulai. Dilut ta lho. Sik aku tak ngomong-ngomongan. Aja nangis. Aku pengen tutup aku. Tak cium. Nangis aku pengen terus. Tak cium boleh? Dudono aku kayak balik. Aku tak kirim hadiah ning aku. Tak kirim hadiah donga. Belum ora. Tak kirim hadiah donga. Aku dudono jenengmu. Dudono jenengmu. Bukan sih, kok sakit. Jangan jenengku. Ora. Ngecol ning kok. Tak kirim donga. Tak kayak hadiah donga. Masa aku ngomel. Aku ora ngomel. Sakne aku petego to. Ade foto-foto mati Gusti ya. Nang kae jenenge engko tak buka, tak kirimi donga, tak kayak hadiah karo aku. Ya. Mau barangnya kan nomor lah. Kita kono kuwi aku sopir. Ya, Ya wis kenal aku tibake wis kenal. Saya mangkane aku orang ki jenengku Rojo, anakku Susit. Cenderung. Ya ngomongmu ora gelem kutone rai aku yo ora apal no. Pakate aku pengen ro. Ya wis ya wis. Dengar mulai sampean. Wis tak buka. Ya wis. Assalamualaikum. Kenapa, Le? Ya wes, sampean hati-hati nendalan. Hati-hati nendalan, matur sembah nuwun ya. Hehehe